kamu masih setia? Masih galau dia Mas. Masih galau? Nanti saya nyanyiin lagu yang tidak galau mau? Mau? Yang happy ya? Happy nanti ya. Sehat-sehat selalu ya dek. Opo kowe kelingan Terima kasih, salam Mambugo, sinarakan kata-kata saking Alista Campur Sari. Napa sih ingkang dipun aturaken monggo. Minangka dawuh saking Pak Dimin ingkang ngersake keluarga besar saking Sragen Dek, saking Demak, saking Solo, sedaya monggo kang badhe joget. Ya iya iya. Sampai
to infone iki. Impone piye to iki? Iki piye? Oh, ini dari Cilacap. Oh, Mbak E, oh mangke nggih. Oh ya nanti sesi kedua nggih Bu nggih. Oh lagi makan odut tuh kok yo yo. Oh iya. Lagi maem yo. Kok ora sida maem. Yo ora sida piye? Nggih mangke tenggo. Monggo Dik Cis, monggo. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak yuli ganti. Noneno atiku sutono. Atiku sujo. Kowe kencan karo wanita liya. Monggo yo. Cilacap bergoyang. Alista campur sari. AJS Audio. Iya iya. Oh Dino minggu sing ada tunggu. Kowe ngajak neng tawa mangu. Nganti sengengene ono kene aku nunggu kowe. Matur sembah nuwun Ibu Alista. Kata SMS rambelesi. Yen letak telepon. Yen tak telepon. Hey! Kok patendi. Mangkel aku Kan waduh. kepatno pipimu. Mesti tak ciuman. Ciuman mas. Lali janjine kandhane alasane mangkelake sopo ora kelo iya Tamune arep bali. atuh tanda Ayo Mbak. kowe ora teko. Bu, sebelum pulang joget dulu tak apa-apa. Buat dokumentasi bahwa siang hari ini hadir. Iya. Ayo joget sih. Ayo Bu. Tak apa-apa sini bersama Ibu, monggo. Ibu belum rapi nih Bu. Oh disisani. Jan-jane kowe neng Jas, ayo Mas Jadel. engko sare gelagatmu saja nyupriyati. Hatiku sujono. Sujono Kencan karo wanita liya.
Eva. Amuji. Mung jalaran perpisahan dipaksa. Oma-oma wong tuane. Tresno marga. Ireng manise. Putri Gajah Kesini kakak. air sering dolan neng omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga ireng manise Sekadung, Pak Tungting. Udah. Ayo. mung jalaran perpisahan dipaksa oma-oma wong tuane tresnaku ora bakal ilang merga kemungat ireng
Sor. Pripun? Neno. Aja Miring ki, Bro. bisa sumanding ana ing sisihmu. Bos Bakir, Pak Bos. Sewindu suwe lawase kangen seliramu Orang arep ora alon ya karepmu. nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari namung sira tak bisa mandani Orang metu niki, Lek. Kok dilanjut ke Hae. GWL Mas Peri. Hae sik no. Oke, di kelas Lah. kiri. Nah, matur sembah nuwun. Bar iki Apa, Mas? GWL. GWL. Keluarga besar Sragen. Kutur sono minangka dawuh tembangnya laut. Nah, kok Ya. bintang-bintang. Sopo sing arep tak lelepe? Adit. Adit, Iso. Adit. Ngen ngambang gede. Monggo. Aja sumpah yang bagus tresno kuwi ora suwi aku bali Yo, bisa GWL. sumanding ana ing sisihmu.
Tompo. Sak pupuh. Ngopo? Langkringan. Iya, iya. Iya Mas Ferry enten. Langkringan. Nggih. Ning ngopo sliramu teko ninggal aku kaya tan putusa atiku karo Gustiku nyuwun Marem, Mbak. Ical. Marem. Marem. Nggih. Marem. Bareng sepun kepangkian anak ijun nganti waktu perpisahan nyatane jara tambah lestari. Nggih, Sampun. matur sembah nuwun. Saking bunda-bunda cantik wonten menika keparang ngaturaken sumangga. Wau Pak Demen pundi monggo mriki. Miring-miring tadi. Heeh, iya Dek. Miring Mas Jadul. Wis tau Penak miring apa mlumah? sirahe tok. Monggo. Beksan digarap tapjuk. Ayo kok tapjuk. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Monggo Bun. Kita beling ulon, apa setyane kelakon. Ayo Mas, Ayo Dek. kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kita beling ulon, diwajah delit dan jebul guyon. Ayo Dek, kijing miring. Ayo Dek, kijing miring. Ngetan baling ulon, mageledan rakelakon. Dari mana datangnya? Dari sawah turun ke hati. Terus ya kan?
Iya deng kuwi maksude. hati ayo mas ijing miring ayo mas ijing miring jerek lurik diwiru telu aja dilirik bojone melu Ayo Pak De lah jenengan ki gak mriki no. ijing miring Monggo. ayo mas ijing Ayo oke. Lek muji Cari lurik, suwe pinggire, aja dilirik, ana sing duwe. Ayo Dek kijing miring. Ayo Dek kijing miring. Ono plara samper kidule. Jare cerak kok beda alamate. Ayo Dek Piye? ala kijing miring. Heeh. Aduh Dek kijing miring. Mangan grajian tek limo. Salat ngaji cagak agama. Tanah kali, kulon yo kali, tengah-tengah iwak sapi. Tanah kemati, kulon kemati, paling penak bojo sing endi. Sing asli Ayo, Dek Mas. tetep kijing miring. Ayo, Ayo, Dek. Mas, kijing miring. So ahasmu. Ali matane coklat tak tresnani donya akhirat. Ayo Dek Piye? kijing miring. Iya. Ayo Dek kijing miring. Jolalilo. Lilo. Jolali napane Bu? Jolali. Jolali napane, Bu? Sampun. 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 Heeh. Nggih, Niki sinten sing ajeng parian? parian. Pilih parian. Bunda parian ya. Bude pilih parian apa bayar Bude? Ayo mboten napa-napa. Mengke semanten iki parian sedaya. Oh mesti parian. Ayo gini. Ayo. Parian. Ayo kamu ji parian ya. Ayo. Pilih Piye? parian apa bayar? Ayo, ayo. Adit ki ngajari Mas Muji munggah gunung ya. Parian kesel men to cah iki. Effort banget ya. Ya Enggak. Allah. Bayar. Timbang bayar, ayo. Keluarkan Pak De. Ndegemak loreng krasa penak ala deteng. Ayo Iya. ayo Dik Iya, Pak. kijing miring Sing miring. Nitun daling ngulon apa sedyane kelakon. Ayo Dik Iya, Pak. kijing miring Mas kijing miring disampirke omahe cedhak kok ora nyampirke. Ayo Mas. Kijing miring Ayo Mas. kijing miring aja lali yo Oh, Pak De sinten iki? Mas Eko. Ora iso berarti bayar. Ayo. Oh. Walah. Bisa. Pak De, monggo. Pilih bayar apa pilih parian? Apa ngono lho Pak? Siji loro telu ngono lho Pak iso ya Pak. Timbang bayar. tunak nang matiun rasa penak ra gelem metu. Ya dalah. Ayo Mas. Iya. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Jolali. Ayo. Pilih bayar apa? Pilih bayar apa parian Bayar ya Mas? mesti. Ayo. Bayar wae Mas. Aku ra enek keuntungan niki piye? Waduh. Wah, PT rada cures ki. BU Mas, BU. Ya.
ngelak diombeni Pri. Terus lah piye mamau niki? penak njaluk baleni Yo. Ayo Mas. Yo. Kijing miring. Yo. Ayo Mas. kijing miring Jolalilo. Jolalilo. Ayo. Lah iya. Bapak. Sapa kamu Sini, sih? Bapak. Ayo. Oh sing digawe. Nggih. Ayo. Monggo, Pak. Terima parian pembayar. Siji loro telu ngono Pak tak ajari Pak. Boten saged. Wis pasrah. Pasrah Nah, wis. iya toh. Walah Mas keuntungan kita hari ini. Alhamdulillah segera Dik sakmene ya, Mas, ya. disyukuri Nggih. iki yang disimpen dinikmati ku golek kancane iki. Za. Pripun Pak De? Meleh. Iso. Ayo. Oh njaluk uang le, ya Njaluk uang. sabar sih. Tembok ting calon neh jare kapok njaluk neh. Yo. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kita ngedeling ulon, apa sediane ngelakon. Oleh. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kulon tiwas atit edan jebul monggo ya matur sembah nuwun Mas. Nggih, siap. Pamintaku temanten kekalih Ki Katur Sirat Mojo pinanganten kekalih. Berarti agak miring ya Mas kita ya Mas, nyerong gitu ya Mas ya. Mesakne Mesakne. anu syutinge. Ora apa-apa ya Mas ya. Alah diajar wae lah, diseksa ae ora apa-apa. Lah itu. Atut rontot tansah reruntungan ing sarina ngene datan kenggang sarambot lamun edo caketing ati yen cedhak tansah mulat sedo kasih pindha mimi lan mentono ayo Mas barehan tepi wajib
Situasi Duk, Nggih. ngaturke tanpa pepindhan ki audio sound-nya luar biasa. Luar biasa. Titenono. Kuwi ngerti tak alem dadi kaya ngono moh asido aku. Ya ora apa-apa, diaturke Nduk, jumbuh kalih kontenipun katur sirat mojo pinanganten kekalih. Siap. Tentripun nurun donga pangestu para lenggah ingkang tasih lelenggahan. Sumangga katur. Aku kang setyo satu. Yo. Duk, ki ora lali, ki lelagon ndongakne katur sirat mojo pinanganten kekalih. Kita mendoakan melalui tembang. Yang tidak tahu nanti bersabarlah terlebih dahulu. Tembang donga niki. Engko, kembang donga katur kedua mempelai. Bose ngantuk. Alah, kayak piye bocah kae. Wah. Monggo. Mugianto berkasih Setya kula wong ayu. Nduk wong ayu. Donga katur sirat mojo pinanganten kekalih. Cukup sesipisan anggone bebrayan ya Nduk. Wong omah-omah figur kari nunggu dawuh paring Gusti. Muga dadi mustikaning jodoh ndang diparingi momongan putra putri kang soleh lan solehah ya Nduk. Diaturke donga disekseni para tenggah, para tamu kang tansih lelenggahan.
Nduk tamune Banyu Mili Lere Gumanti anggone paring donga pangestu. Tentunipun katur keluarga ageng ingkang hamanggo gati. Nggih. Dawuh ngaturaken alhamdulillah ingkang sampun rawuh ki urun donga pangestu kagem Siratmaja pinanganten kekalih. Nggih. Semoga dilajeng wong ayu, monggo. Niki es kopi enak nggih Mas? Jane. HP ini error. Ketoke bose ra enek sinyal. Enek dek. HP nih? Dia sedang berpikir bahwa mudah-mudahan hari ini saya sukses Ya. dan bisa berbagi dengan teman-teman dengan melalui Shopee Pay ataupun apa. Pay letter. Ya pay letter tak apa-apa. Ya monggo teater kene. Mugiantu berkasih Yo yo. Ate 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 ate. Jogja. Solo solo. Non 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 non. Dek, matur sembah nuwun. Tunggal tembang nika ngatur para lenggah kakung sono putri ingkang tasih lelenggahan dawuh mangke.